Ya iya. Kuwi jenenge coba-coba ning nemu apa kuwi berbahaya kuwi ngono. Iya. Yen ana dinas nuwun sewu kabupaten, kota, provinsi mbok menawi niku leres tegese wong nggayuh kawruh ngudu ngelmu niku kudu dilambari kali budaya. Betul. Ning nuwun sewu upami teng dugi pusat kementerian mriku menawi saking pamanggih kula antarane pendidikan kalih kebudayaan kudu duwe kementerian dhewe-dhewe. Betul. Mergo sing diurusi kebudayaan niku akeh banget. Betul. Seni niku lak namung perangane saking budaya. Nggih. Gitu. Betul Mas, betul. Kalau pusat boleh departemennya sendiri, tapi kalau turun ke bawah di sekolahan ya harus jadi siji. Yang pengelolanya Dinas Pendidikan dan Kebudayaan karena ini saling berkaitan. Ah, leres. Nggih. Nah, mumpung dinten samangke sowan wonten Magetan cedhak karo Ngawi, Ngawi cedhak kali Madiun. Betul. Nah, mumpung niki enten sinden saking Madiun. Madiun, ndi iki sapa? Loh, sindenipun Pak Gunarto Guna Tali Jendra. Wah. Tak kira guna tali rafia. Ora. Menika Mbak Uun Febriandari lan Pak Gunarto menika piyayi ingkang sangat peduli kalian seniman. Wah, percaya kae ora mung teoritis ning praktektis. Oh, kono milih Pak Prapto. Oh iya, iya. Wis arep sindene sapa-sapa sing penting iso nyuara wis. Iya. Cobi Mas, mumpung sowan mriki ciri khase wong Madiun Magetan kalih Ngawi. Napa niku? Orek-orek no. Lho piye? Oh, orek-orek. Gravity. Nah, men mandap saking gunung. Nah, Mbak Uun. Nggih, Mbak Uun Febiani. Syukur menawi ngendang menika ingkang erakanipun. Ya. Sunarso. Sularso. Oh, Sularso. Pak Sunaryo ora. Oh, Narso kae tukang sondek. Ah iya, Wah jan. Aku seneng aku sedulurku siji iki. Ket biyen nganti saiki awet nom-nom. Niku napa dulure sampean? Hah? Dulur napa? Loh, Pernahe napa? siji mbok siji Pak. Ning lak tunggal Adam karo Hawa. Tunggal presiden. Aku kan ngerono wong pinter tak aku sedulur kok. Ya, wah, Sunar. Bojo kula ganteng nggih. Ya Allah. Lah ora ganteng apa kowe kolu? Ora mung ganteng ning cerdas pinter ing bab karawitan mumpuni kuwi Mas Naryo. Nah, sing penting golek wong lanang sing bertanggung jawab dalam semua hal. Kuwi. Iki tanggung jawab bojone nyambut gawe tunggoni. Aku lho nyambut gawe bojoku ning kono gawe Pulau Jawa, Sumatera. Apa kuwi? Ngiler. Ora kaya. Tetep ngirim donga teng jenengan. Betul, keselamatan dungane mbok wedok, Mas. Jenengan pun dikirimi donga to? Masamu wis modar ngono piye? Lah ngendikane weh pun Ora ana dikirim bojomu, dadi apa kowe? Lah dadi apa? Dadi sinden. Oh wis lek kuwi. Iki lho malah Mas Gareng entuk salam saking wingi sing nimbali awake dhewe. Sinten, Mas? Kampar Riau, Bapak Suratno. Oh kuwi. Oke, Pak Suratno sedulur-dulur Kampario. Nggih. Nggih, lujeng mirsani. Nggih. Aku duwe pertanyaan lho. Napa? Tenan, anyare iki papat. Nggih. Tak unggahke iki papat isih ya. Bareng mudhun iki dadi 3. Sikirku tak balekke ben papatne tak unggahke to. Mudhun iki dadi 2. Wis apa kuwi? Anyar ki papat, tak unggahke iki isih papat. Bareng mudhun dadi 3. Pikirku gen mulih dadi papat tak unggahke to. Tak unggahke nek gen dadi papat, malah mudhun dadi 2. Ora ngerti to kowe? Ora temelu kok. Mboten dijak. Kuwi roda koperku. Kok saged? Koperku ki anyar rodane papat, tak unggahke pesawat ki sing papat, bareng mudhun kok pesawat dadi 3. Tak unggahke pesawat meneh iki bareng mudhun iki dadi 2 tok. Dadi mrotol aku. Aku melu nyambut gawe karo Mas Cahyo iki kelangan koper. Sok ampun sambet koper. Hah? Mboten sanggo koper. Lah terus ngopo tas kresek ngono? Kok kayak dikira wayang inggatan ngono. Lho koper kuwi wajib lho Mbak Uun lek kanggene Mas Gareng. Oh, nggih Ngerti to. kan? Nggih sakmenika ada terobosan baru. Betul. Napa? Mula angger gareng ngeten iki nggih, kok penonton tasih kathah ngoten biasanipun koper diunggahke. Nggawa ula, Dek. Oh, nggih. Nggih. Nggih to, Mas. Lho. Sampeyan beto ula to? Neng Didi nggawa ula aku. Pundi? Ulane jenengan pundi?
Yamine bubuk. Oh manut omongane Cahya ku tadi. Nggih to. Ulon apa welut? Cacing. Klisi. Kisi. Iki dibawani ra iki? Lanjut mawon. Oh, langsung. Nggih. Ora iki lanjut. Ora. Nggih. Mangga dipun aturaken. Mangga Mas Naryo, Pak Isindu. Ayo. Cacaos. Melu joget reng, ya reng. Terenyuh. Napa? Kelingan Sandirono. Matur nuwun. Nggih, Mbak Uun. Nah. Dan iki sing jenenge komplit. Sing nembang sing wedok, sing ngendangi sing lanang. Rezeki ora keliya. Nah, kuwi. Dasare ya duwe generasi handal lho Mbak Uun kuwi karo Pak Naryo. Handal kon apa, Mas? Putrane kuwi sing jenenge Tole Sindu ni wah pernah menjuarai festival provinsi maupun nasional. Ya tau entuk juara. Iya, iki to iki. Sing duwe entuk juara ya. Heeh. Nggih, wah luar biasa. Tegese apa kuwi ngelmu kuwi lha iki sing diarani mangga jatuh tidak jauh dari pohonnya ya iki. Dikutang-kutang taruna ngungkulana bapa. Nah. Taruna ngungkulana bapa agar bendina dipuji ya iso ngungkuli. Nggih. Tegese dipuji iki dipuji ngelmune. Nggih. Sing Rama iki disesep ngelmune. Leres nggih. Sekedap Mas Gareng. Napa Mas? Niki tasih kuwatah sanget ingkang kepareng kinten WA mesake menawi mboten kula waos. Nggih wong nyelake kok. Saking Pak Lurah Manjung Magetan menika nate nimbali matur nuwun. Nggih.
Pak Cahyo nyuwun lagu nggih niki tiyang Manjung ningali dateng posko Balai Desa Manjung nyuwun sesideman nggih. Wau sampun katur Pak Lurah Manjung. Nggih. Minjang menapa wayangan melih. Saking Mas Joko Saptono Cikarang. Mugi-mugi lancar sukses wingi. Matur nuwun. Sukses Mas Cahyo Kuntadi nderek wungon. Mugi-mugi tambah dipun tresnani pandemen wayang sak Nusantara. Amin. Amin. Kanca-kanca sragen nderek monitor saking YouTube dalu niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Sugeng dalu Mas Yoyok saking Tlatah Pondok Ungu Permai Bekasi monitor. Mugi-mugi Mas Yoyok sak rombongan tansah pinaringan bagas waras. Amin. Madangkara terus ngrembaka. Amin. Amin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang nderek wungon kula Giyono wingking saking Sukoharjo badhe nyuwun lagu Gubuk Asmara Podang Kuning kagem sedanten ingkang mirsani mugi-mugi SMK 1 Bendo tambah maju muridipun tambah kathah kalih salam kagem Pak Gareng Semarang. Nggih, salam mugi kagem panjenengan. Nggih. Wilujeng dalu nderek monitor streaming Pak Dalang saking Surabaya, Waris Sugiono, Umi Mania si Ratu Podang Kuning. Wah, iki lho penggemar iki bisa iki. Kaya Umi Mania. Nggih. Saking Mbah Mindoko menika tim biru Kuntadi Channel. Alhamdulillah namung monitor saking griya, mugi-mugi sehat terus sekeluarga nggih. Nggih, wonten nuwun. Nggih, Mas Karno, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng enjing Pak Dalang kula Karno sak rombongan WMC Wayang Mania Community nyuwun tembang Cewek Gaul. Tembang menika kula kintunaken kagem sedaya ingkang mirsani wonten lokasi utawi wonten streaming. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Cahyo menawi angsal menyura request suluk pelok barang cengkok padesan. Oke, mangke kula lampahi. Wah, nggih. Hafid Mahendra. Oh iya. Mbok delok nang YouTube akeh fit. Wong request kok nonton di YouTube. Ha iya. Iki muridku kok ora apa-apa kok ya. Lha aku murid tok perintah dosen apa-apaan tuh. Sugeng dalu Pak D Cahyo, tanggapan teng Bendo Magetan to niki peyan. Sugeng dalu request ladrang slamet. Wah, iki. Ah, jenyo pangapunten slamet ampun transmigrasi ya. Nggih teng Kampar nggih. Kalih beto koper rodo telu. Loro iki. Nggih. Kula dereng tilem sanadyan nonton wonten HP, kula losne sajake regeng. Tenan Palangkaraya, Kalimantan Tengah. Wih. Wah, adoh-adoh ya. Ana anu lho, pertanyaan. Apa? Apa grupmu iki lak Madangkara tegese Madangkara apa ki urung tau mbok kandhake to ana sing takon tegese Madangkara apa madang kuwi mangan kara ki kacang. Mboten niku no. Apa Mas? Madangkara niku kepanjanganipun niku mangesti darmaning kabudayan Rahayu niku. Wah, niki sing sapa ya wingi takon niki terjene apa Madangkara mangesti darmaning kabudayan Rahayu. Ngopo kok nganggo darmane? Mergo sing gawe tembang niku namine Mas Darman, ngono lho. Nggih. Saiki nek Darman iki. Bener. Oh, kowe to Dar? Piye to iki? Oh, dadi mbok mbok abadikan jenenge. Nggih. Mbok abadikan jenenge. Nggih, niki sing banyak yang bertanya nama Madangkara itu apa? Ini terjemahannya. Nggih, niku. Alhamdulillah wis tak sampaikan. Leres. Wau wonten pamundhut pepiling. Nah, nggih. Tak nanjake wiraswara nggih Mas Gareng. Sinten? Tas kresek. Nggih, Mas Taslim ning kajenge jumeneng ngancani jenengan teng mriku nadyan bawa. Maupun rasa-rasa kapan ngadegku iki kapan. Aku wis nganti gringingen ora kon ngadeg-ngadeg. Nggih leres wong niki malah WA kalian kula Dimas. Nyun wekdal kula badhe njumenengaken anak kula. Oh iya. Iya, wah jan wong anu jare yen sewengi ra ngadeg iki jimpe jare. Nah,
Ayo Tas. Ri Mas Taslim, wong piyayine ya ganteng, resik, putih. Dasar ya suarane kung. Ha, nggih. Mone Taslim kok saiki dadi Tas kresek. Iya. Men sing men syuting iki ora bingung yen jumeneng karo Pak Gareng. Sok-sok iki mergo saka bingunge sing nyuting iki sing disuting cengel. Ha iya. Mergo kok kono kamerane. Ayo, Tas, ketokno kaprawiranmu. Kaya ngopo to suaramu, Tas? Lim. Nganggo mic iki. Nggih Dimas Cahya. Kaya iki. Nuwun pamundhut saking sinten kula apa? Sapa ya ya. Ini malah goleki. Pak No Kulit Magetan. Nggih. Mesti njaluk iki ya, mesti ya. Napa? Mesti njaluk iki mesti. Lho niku katresnan Oh, kok. ngaten. Nggih, katresnan. Kepeling. Nggih. Wis, nembang. Ampun. Kita patenane sik mek iki. Oh, murep kok nyah, murep. Iki nyali. Dan polahmu iso bebas. Oh, kowe dikai mik larang malah sing murah. Ini murah tapi bukan murahan, iya. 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 Kuwi omongane MC campur sari ngono kuwi pancen ya. Ini memang murah tapi bukan murahan. Mas tak lungguh ya, Mas. Iso, ora iso. Nek lungguh ya ning kono, ning kene ngadep. Ayo. Tak kancani. Wasitati Warsito melu to. Wasito. Oh, Wasito apa Warsito? Wasito di. Oh, tak kira Warsito. saking Prawinases ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe Sajake wis krasa yen kon ngadeg kon nembang ning arep. Lah kok iso? Lah iki gelange dienggo kabeh. Pun digelangi. Iki jalukan. nderekke Dimas Cahya Iya. tak tanjake lho tak ketok gelangi sing nerek sing melu Mas Cahya pun tadi. Iya pancen. Saiki omongane wis lancar saiki. Mbiyen iki Dimas, katuwuti Kang Mas. Kula menika sejatosipun Mas Bagyo Mulya menawa Dimas. Agar durasine kakean ki napase yo entek. Iya. Apik kok suarane ya Mas. Apik ra nanggap kuwi. Aku dhewe ditanggap kok Oh, nanggap iya. kowe. Oh iya pancen bener. Suaramu kok sesuai kaya Sopo? anu pentor to. Bener pengging to. Suarane angger gede kok kaya pentor. Kae ya apik kok ya. Ayo. Salat kang limang waktu biasanya aku ora ngene iki lho nek ngene lungguh lho. Aku ngerti ya. Lho kuwi pamundhute Pak Kepala Sekolah ngersake sing religi. Religi. Mumpungi tembange religi, mula ya dimanfaatake tenan jenengan tak aturi jumeneng. Sapa ngerti ngrampung wayangan jenengan terus diparingi secara pribadi kalian Pak Amin, Kepala Allahumma amin. Sekolah. Allahumma amin. Ora mandi, ra mandi. Sing dikeki kowe tok kok. Nonano kang angka siji Sing diarani cengkok nyalip ya iki. motor gipi ya, Reng. Nah, ini jipi mau digas jejeng. Wah, iki.
kang angka loro salat dene kang bocah iki lagi sadar aku. Iki bawamu ki mbok campur to tibake. Campur piye? Ya wis terusno wae wis. Apik-apik pokoke. Ora apa-apa. Wis pokoke sing penting lak dandang kali religi to iki. Rukun Islam kok. Iya ya iki padha karo pamintaku ning Nyidam Sari ya. Nah. Ya ora apa-apa wong sing nanggap apa sing nembang kowe iki bener tok pokoke. Ya penak wae kok ya. Ora apa-apa. Ayo. Ramadan sisan ki. Arepe poso kok bar iki ya. Mas, Bloko Suto, aku ora sadar ki mboten. Mula sok-sok ki sing jenenge penggirong yen karo lenggah, ngono pancen apik apal, ning gleleng lek ngene iki mati kutu kamu. Iki faktor grogi, nembang kleru ki faktor grogi. Ora grogi, Mas. Ki blank justru kok tenanan iki lho. Kowe iki ora blank, kowe iki black. Tenan aku ora sadar nek iki mau bawane tekan sijine. Lah yo mestine Kakang Patih pirsa to. Yen ki kleru. Iso. Nek ora apa-apa wong barang wis kebacut, pecut diseblakno, barang kebacut diapakno, tutukno wis saiki ora apa-apa. Sing penting ngajak apik. Ora apa-apa. Aku salahe pede ya, ora masalah. Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 nyibadah haji. Intonasine kurang cetha. Papat zakat. Zainal. Iya. Papat zakat ping 5 ibadah haji. Terusno. Rukun Islam sam purna Hebat to suarane gembleger kaya ngono kuwi. Wong pilihan Taslimi dari dulu sampai sekarang ngawet suarane sing apik iki tenan. Iya. Suarane apik. Budale wis sing ora apik. Monggo kalajengaken pepiling co sesarengan. Dados.
Terima kasih. Matur nuwun. Nggih. Wah niki tontonan komplit. Pendidikane bab budi pekerti enten, religine enten. Nggih. Tontonan komplit ngeten iki nggih mboten maido ngantos sepriki ringgit wacucal kathah penggemaripun. Alhamdulillah. Terus ibaratnya masakan ya perlu bumbu-bumbu. Leres. Lah penyedape ya kados tampilipun panjenengan Mas Gareng karo Nggih. adik-adik Kula bintang niku tamu niki. ibarat mobil namung variasi, tanpa variasi pun mobil tetap jalan, tapi alangkah indahnya kalau divariasi. Nggih. Ya nduk niken karo Umi iki sing dadi bintang tamu. Niken kali Salindri. Niken karo Umi. Umi. Ayo no. Ya mudune. Umi ini niken ayo. Nggih. Iki arep tak du njajal. Wah kaya jangkrik wis didu. Mas Cahya bocah lewa kula nyuwun gending podang kuning. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Dalang niki saking Pak Supri Kota Riok Ponorogo nderek ningali wonten SMK 1 Bendo Magetan. Oh, Nyuwun gending podang kuning matur sembah nuwun. Matur nuwun tasih dipun tenggani. Podang kuning didu antarane Umi karo Salindri. Nggih. Salindri ki cara pewayangane bojone sapa kuwi? Bojone Bojone. gendruwo. Hah? Gendruwo. Loh. Salindri kok bojone gendruwo lho. Jare bapakmu dalang bojone Salindri ki sapa kae? Iya, nalika Pandhawa Oh. nyamar ning Wirata kae bojone ngaku-ngaku yen bojone gendruwo, Iya, sejatine kuwi sejatine bojone. Werkudara. ning asline pewayangan Jawa, Salindri adalah Drupadi, istri dari Puntadewa utawa Tondo Dwija Kangkong. Nah, Drupadi lah Bu. Bojone Pak Kangkong. Heeh. Aku berarti Bu Dwi. Lah apa bojone Pak Sukron? Hah? Wong jenenge kuwi Puntadewa ya Dwija Kangkong. Nggih. Suprono. Bapakmu ki dalang, bapakmu jenenge dalang sapa? Gedleng. Apa? Degleng. Dalang Degleng. Heeh. Nggih. Oh, pancen kondange ngono, Reng. Oh, dalang Degleng ya. Kediri. Ya. Ini pancen dalang ki tanpa parapan kadangane kurang munggah utawa ora gampang dikenal. Dan niku nami asli kok. Oh, Degleng iki apa sih? Nggih. Lho ki apa kentekan jeneng? Ki Degleng Gondo Supono. Oh, Degleng Gondo Supono. Nggih. Degleng kan artinya gendeng. Heeh. Gondo niku kan Mambu. mambu. Supono niku napa? Suki linuwih pono kuwi ngerti. Terus Luwih ngerti bab gondo lan mambu. Gondo ki yo mambu. Oh ya, luwih ngerti gondo makane dadi gendeng kuwi mau ya. Ora apa-apa gendeng-gendeng lelak nguripi ya, Nduk. Mantuke kok ora ikhlas. Nggih. Ya duwe cah loro, ayo. Ayo Mi. Oh, Mi. Oh, Mi. Bawa mboten. Oh iya Bawa no, dong. wes Lah, piye apa? to, Pak Kepala Sekolah sik lenggah kok. Ayo bawa. Mulai ora bawa ora kirimi duren neh kowe. Ayo. Ayo. Sinebut. Padha mirip Pak De. Yo sing tuwek sik, yo ambak cilik wis tuwek lho. Ayo. Wah, si Todi. Wis to ngene wis dhewe nyetatus. Aduh Gusti ngono. Maklap ayo. Yo. Latihan wujud temong peksi Putra kan. alus manis nangsa make Ayo kan awakmu. Miki semono jarake wis bianter to, ngelok tenan bocah iki. Saja iki
bocah iki luar biasa mene lho kok banter. Sok yen tuwa dadi bakul jamu iki mesti. Goleki si podang jenar Niken tak lempah powere suarane kaya ngono miki mongko semono adohe. Umi batine ya alon-alon matur kelakon. Ora masalah. Lah ratu podang kene dheke. Lah kowe mikmu saweran kene ndi? Lah niki. Oh kuwi. Oh, sing mari banter mik saweran kuwi to. Ijol. Jol nyejal. Lah mbok menawa kanthi mik kuwi terus powermu. Soale wis gedhe aja ijol-ijolan mik ngono lho ya. Gak parang dijol-ijolke. Lah teng napa? Kudu tetep kuwi terus kudu. Iki lagi tak rembug karo dar lho. Alu wae lho lah. Lah gedhe ra oleh. Oh ngenteni gedhe. Hah? Ngenteni gedhe ndak oleh. Ya wis gedhe, wis umur. Lah Mbak Umi wis gedhe, berarti golek ijol-ijolan mik. Wis rawuh peksi. Lan wis gedhe, wis umur, aja meneh kok mik, gak mbok salon kontrol jolke ra masalah. Kontrol. Lompat siji loro. Ayo Om. Oh, narso iku kupinge bliring. Ayo Om. Iba bunga Heng. tiku Bumi kejaba nyinden wayang sok-sok ya rekaman nang TVRI Surabaya Mas Gareng. Oh iya ta, dadi apa? Dadi apa maling rumah samu? Ya dadi penyanyi. Bukan ana hose, ana penyanyine, ana campur sari. Ah, ngono sing cetha, campur sari ta, Nduk. Nggih. Lah rekaman iki lah apa jenenge iki kamera kok kono. Dhek kan sosok rapal gitu. Lah tulisane ning kono, nganggo TV ngono kae lho. Heeh. Nek anggere tulisane ra ketok opo iki? Apa iki ngono kuwi dhek. Ya penyanyi iki modale apal lagu, penyanyi ora apal lagu. Ngisi-ngisini gurune. Gurune kowe to? Dudu takok, gurune sapa kok aku? Lah sapa? Lho gurune sapa ya? Gurune sapa? Jenengan. Lho wong anak kowe ora tak wulang kok kowe mulang kowe nggo apa? Lepas ten pesawat nika lho. Pesawat aku turu wae ora iso kok. Turu ora iso aku pesawat ki kok ngajari kowe. Aku ora iso turu rodoku kari loro. Yo. Nyanding bisa dadi Hop, kowe kan. Oh, cah loro landung-landungan, ora entuk ambekan. Ayo, 1, 2, 3. Oh, yo. Jurine kowe reng. Umi kalah, Umi kok malah yo kulino nyekel mik kok malah kalah kowe. Wong burung wancine mandek kok mandek ki piye ki kalah landung. baleni. Mo wae. Oren. Ya nggih ngecek kok ngono ki. Ini iki ngono permintaane Bu Umi. Apa? Dingkik-ngkik. Dingkik iki apa? Ngene lho Mas Teh. Ding tak genjring-jring ngono. Thailand style. Oh, Thailand. Aku sing mburi yen ngono. Garek. Kon ngono terus regep kowe ora. Iki lho, nikan ngejake dingkik-ngkik ngono kok. Iya. Lho basane iki ngono. Oh ya, jenenge wis pokoke jogetan ngono wis. Iya. Entuk-gentuk maksudnya. Yo, diaturake. Podang kuning berdua Niken dan Umi. Yen liwat mesti tak nyang.
Apa kuwi? Mbuh. Yo. Pedang kuning dadi kupu kasmara, mau kupu kasmara dadi pedang kuning. Kelarisan to mari kowe. Esok awan ning variasine menungso ya ngene iki. Umi lenggah Niken tetep sik. Dadi antarane Umi karo Niken ki ora iso dipadhakke. Yen ora ngono ya dudu Umi, yen ora ngono ya dudu Niken. Mulai duwe kelebihan dhewe-dhewe. Ah iya wong apa-apa ki
Oh. Iki anakku ya, Le. Kok anak to, Pak De? Apa? Putu. Oh, tuwek no. Lah yo sampean ki nyebut. Berarti ngene kok wong aku arep ngandhake ora iso disamaratakan, Nggih. ora iso dipaksakan. Karaktere wong dhewe-dhewe umi ngene niken ngene. Mula aja dibanding. Bandeke dados. Usik to. Kok ngene kok dibanding-banding ketisaing saengke ya mesti Pun, sampun Pak De. De, sampun De. Janokone ambeien. Iklan, kuwi mau iklan. Mbak Tutik kancanono, anakmu wedok Mbak Tutik. Tak kira mlaku alas. Mawi ana pamundhut Kuning, Mas, ya. Kok layange ketelisut kok ora. Apa to mau? Pokoke beng wayang kulit iki sewengi ra mutu tutik. Ayo Bude. Wong Ayo sukses. Bude. Tante. Oh, cek tante-tante. Ayo. Asik ta Pak De. Ayo nggih isuk-isukan Tutik, ayo. Nek yane pun anu napa? Anggere Pun mboten meresahkan. Pokoke anggere sawane adem tutik metu. Niki anu kok. Pak De, nek yaketen pun mboten enten upase Pak De. Sabar, sabar. Heeh. Ning ora ana kowe ya ora apik. Ah, diaturi. Endi ana Pak Cahyo kuwi tetep kudu ana kowe. Heeh. Ngono wingi ora ana kowe ora Lah, sukses kok. lah nek mboten enten kula mangke pengrawite pripun? Sing go bacaan sapa? Iya. Kemau apa tak kok lali to kemau malah layang ilang pisan. Apa? Nek ora ya diganti wae, pokoke seragenan Tik. Sinden gaul. Heh? Apa mau gelo? Oh gelo. Oh gelo ya. Nah. Gelo. Oh iya ki lho bener ki lho. Cewek gaul ki lho. Cewek gaul. Heeh. Cewek gaul. Iso kan? Iku tahun kapan? Eh? Lagu tahun kapan? Ya iki 1900. Iki rung apal ya. Dereng. Ya rung apal aja. Dereng kula dereng. Gelo wae gelo Gelo ya diganti Niki gelo. mawon lho sing lagi usum nikan teng sekolahan to. Apa? Dadi sing cocok niku mangku guru ana Oh. sekolah. Mangku apa Ken? Mangku guru. Oh, mangku guru. Yakin? Ora ndak Murid kurang ajar. Apa? Wis jenenge Gragas. Mangku buku. Wis gelo ae, gelo ae. Gelo ya diaturake. Ya. Gelo wae gelo sing Iya. Lek Mbak Tuti arep kok jak joget model piye men iso kuwi kan. dadi. Mau ana ta, Kang? Tutik iki jogetan keser-keser kuwi iso kok. Lah kuwi. Ayo tuh. Kare kesot-kesot to, Adi. Lah aku sing mlajari mleding-mleding ngono lek ra budhe tutik ya sapa. Kowe jen Wis aja mbok do. Wis tuwek di. Heeh. di. Yo gelo yo diaturake kanca-kanca. Tutik Ya. Joget sinambi ngopi. Hukume ngagama sing tak anut ngombe iki kudu karo lungguh. Bismillah se. Bismillahirrahmanirrahim. Awas. Sawengi ra metu ku yo ampang. Ayo ayo. Mumpung itu kopi gratis bandara ya 100.000. Yo. Yo gelo, Nduk. Dadas. Apa artinya malam minggu? Bagi orang yang
Jaya Abadi Sablon ya. Sugeng laras ta. Pak Samijo Batam monggo sugeng lunga. Yen pancene ora tresno kaya kanca kanca sing prasaja aja lagi kan kok dadak ketemu kamera yen pancene dipisahke gawe gelap ati tak lawase
semangate